Wah, kepleset. Kowe kok bablas. Ora kecanda. Wah. Boy. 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 Ya jirek. Boy. Boy.
Boy. Ayah. Boy. Boy. But. Baleni, ora kecandak. Hei. Boy. Petril engkok woi umet piye wae kok mah jengkelang mumet tak kancane yo ayo wong loro atraksi mbok iya nek kenek we woi semen gua ya ngikmul kula jag ucis weh ya sukses mungkin makan entah angkat pintu aku ora nyiter ah Dani miwiti pagelaran ringgit polo Ansor laras miwiti pagelaran gayang tenan penontonnya akeh tenan gelarane
Aku njauk kendangi topeng ireng. Ayo. Tak tak dung tak ayo. Senian apa kaya ngono iki? Mbok yo kaya aku. Prah sing niat. Yo jae wonge. Sapa klemotan lenga putih? Sinden apa apotek? Ngobat tok ambune. Sesindenan nyaplok kepinjalan suwe-suwe menuju Permarane manungsa nyamrengengan katingaranane kaswase. Saya lapno sumanding kalile. Iku sanyatane ujung sereng pinangun wong-wong kaluri wineta uni pinangka dilungan terus sepangiasi nangling sesindenan nyaplok kepinjalan menuju prono bangkit magang kangge Rama sidrah saya lapno sumanding kalile Nuwun mangke Kakang Mas. Paripaksa kula kalanjeng andika Kakang Mas Naka Krasana. Langkung rumiyin mandheg anggenya lumampah. Yayi Krasana piye, Dimas? Lah kok dadi sawetara wektu awake dhewe wis lumaku. Mundi dawuh Kanjeng Paman Prabu Lesanpura, ya Paman Prabu Setyajid.
nggone awake dhewe bakal ngupadi reruba kinarya jangkepe sirang Jamas. Ya kuwi wujuding Sardula Seta ingkang bangkit tata jalma. Lah nggih menika sing badhe kula rembak. Cobita. Menapa wonten jamak limrahipun ing atase wujudipun Sardula, wujudipun macan kok teka saged bangkit tata jalma menika menapa wenten? Lah ya kuwi to Narayana. Apa ya pancen ana ing alam Madyapada ki ana wujude Sardula. Kamangka ulese putih, teges macan putih ingkang bisa tata jalma. Yen to umume permadi kae yen bar gara-gara ngono kae lho. Inggih. Kaya adat saben sakala mangsane ketemu karo wujuding Sardula ingkang bisa tata jalma. Ning dudu Sardula ingkang ulese putih, teges mung macan lumrah padha kaya umume. Inggih Kakang Mas. Tur meneh adate permadi kuwi yen to mungsuh wujuding Sardula, sok-sok kala mangsane kuwi Jawata ingkang memba wujuding Sardula. Mula kang saka kuwi macan kuwi isa tata jalma. Mekaten Kakang Mas. Ha iya. Lah saiki le aku bingung iki lho. Nggone awake dhewe lumaku didhawuhi karo Paman Prabu Setyajit ya Paman Prabu Ugrasena supayane nggayuh wujuding ya kuwi Sardula Seta mongko bisa bangkit tata jalma ki kira-kira eneng tenan napa ora. Lah nggih dipun cobi kemawon. Jernyatanipun mbok bilih kemawon wonten. Mbok bilih wonten para Jawata utusaning adil, utusaning Gusti karo jagat ingkang memba wujuding Sardula. Wekasan dados rupa pepanggilipun Kanjeng Bibi Wersini. Ngono, Yayi. Inggih. Amargi mekaten. Bibi Wersini kepengin nitih, kepengin lenggah wonten gigiripun wujudipun Sardula Seta. Menika sanes kok pamothaipun Bibi Wersini piyambak. Nanging menika pamothaipun Jabang Bayi ingkang den kandhut dening Bibi Wersini. Oh lah iya, mesti nek kuwi aku ngerti. Merga ana jamak lumrahe menungsa ya titah sawantah utawa Bibi Wersini ngandhut Jabang Bayi. Sok-sok kalah mangsane wong nyidam kuwi pancen aneh-aneh Kresna. Narayana. Inggih Kakang Mas. Lah iya. Wah, jlitheng kakangku. Yayi Bratasena piye? Wah, pancen wong nyidam kuwi panjalukane neka-neka. Lah iya. Ya mong aku ndonga. Muga-muga sesuk nek aku entuk bojo. Bojoku nggerbini, bojoku ora nyidam. Njaluk ditumpake UFO. Bratasena, piye Kakrasana? Upa iki apa? Wah, perkara aeng-aeng. Aku gak ngrembug. Kakang Mas piye Narayana? Ingkang baken sedaya ingkang sampun dipun dawuhaken dening Paman Prabu Setyajit menika tah kita lampahi jernyatanipun. Kula kaliyan panjenengan kaliyan Yayi Bratasena menika sampun saguh nggayuh wujudipun Sardula Seta. Ola ya ngono Narayana. Bakune lon-lonan lumaku awake dhewe golek ana ngendi dununge Sardula Seta ingkang dadi rerubane Bibi Wersini. Narayana Sumawi dipun gege mangsanipun dipun gelak mancinipun mboten ketang sambung obor colok lintang kula kanthi bidal dinten sakmenika Kang Mas. Oh ayo Yayi Narayana tak dhereke Yayi.
aku mambu keringete menungso ingkang mlebu ning wewengkon wana iki ya lon-lonan leku bakal ledha mrepeki negara Lesanpura mbok menawa ana utusane Prabu Setyajid sing goleki wujuding Sardula Seta. Sapa gemremeng kuwi? Lho. Sinata lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya prawira diktaya Ronanggana makaya kelarira wang Wela ana menungso kulitmu bule sapa kowe Raden? Wah menungso ora tatanan. Lah kok dadi ana wujude Sardula Seta ingkang bangkit tata jalma. Ya pancen aku iki wujuding Sardula. Nanging aku uga bisa tata jalma kaya dene menungso lumrah. Wah lah dalah. Sajak wis bakal kelakon panjangane Bibi Wresini. Narayana iki ketemu wujude Sardula Seta. Wela dalah kowe kok goleki karo aku. Sajak kowe mbutuhake kelawan aku Raden, kowe sapa? Tepungake Sardula. Yen to kowe takon marang aku satru pambutulan. Raden Kakrasana, Raden Kakrasana. Yo. Yen to pancen kowe Sardula Seta ingkang bisa tata jalma, kowe ngaku kowe sapa? Takon marang aku, aranku Singa Mulangjaya Raden. Singa Mulangjaya. Yo. Wigatimu merpeki aku sajak arep mboyong kelawan aku. Mergo aku uga krungu bertek-berteke ana ning Praja Negara Lesanpura. Kowe bakal ndaturake sinuhun Prabu Setyajid. Bakal kinarya rerubane Bibi Wresini Singa Mulangjaya. Jaja muntaplir kinentap tuka yayasinipi. Netra kocak ngondaran diredep nyomangolan caka. Raden Kakrasana. Singa Mulangjaya piye? Yen to pancen kowe mbutuhake aku ngibarate sapi sing arep mbok bleh, kudu bisa mbok jagal luwih dhisik. Lho, kowe malah nantang Raden Kakrasana, kowe iki dibutuhake Nalendra. Kowe iki dadi wigati ning kaprajan negara Lesanpura. Ya, aku ngerti yen to kuwi perkara wigati. Nanging lumrahe pantese menungsa mbutuhake kuda, uga kudu ngetokake lelabuhane. Njur aku kon labuh apa karo kowe? Uyaken aku nek kowe iso nguyak aku. Kakrasana sajak wonten perkawis ingkang mbebayani. Wah, boleh kakangku. Pendirangan cenanangan lemu peplayon, cenanangan dengkulmu melocot kuwi ora. Eneng apa? Kakrasana kakangku. Kakangku.
Ngendikane Kakang Mas Kakrasana ana pancen ana wujuding Sardula Seta ingkang bangkit tata jalma. Wah, rasa suwe ya golekane. Wah, tuwa. Mangkahanggra sesumbar mawalindo bumi gonceng umaludha kuntur katok ana satriya gagah pidheksa ngendhek lawan Singamulang Jaya. Wah, kowe sing aran Singamulang Jaya sing jare Kakrasana kakangku Sardula Seta ingkang bisa tata jalma, kowe wis nyatake dhewe dadak takon. Ayo kowe gelem tak boyo ning Prajanegara Lesanpura. Taunana Windana ora bakal gelem yen to durung gumlundung sirahe Singamulang Jaya. Wah. Dalah yen to aku ora ngreh wadyabala wong-wong kae mesti bakal kelakon nyekel aku. Prajurit maju tandang ana prajurit. Satriya pengawak bule kulitmu ana wadyabala tak sawang saka kene segelar sepapan. Sapa kowe? Takon marang aku iki keseting Gustiku Singamulang Jaya. Lho, macan kae gustimu? Iya, kae bendaraku. Aja baen-baen. Iki alas dudu alas sing baen-baen. Nyatane ana satriya piningit. Ya kuwi bendaraku Ndara Singamulang Jaya. Kowe sapa anggepe wani-wani arep mboyong karo bendaraku? To padhake kewan. Lho, pancen kae kewan. Dudu kewan sawantah. Nanging pangeja wantahing Jawata.
ndel-ndelke wae, Pak. Ah. Ha. Ha. Kombinasi menungso ora tatanan. Hei! Mbok padange aku apa? Anak ratu ya kon perang. Boleh kakangku. Piye Bratasena? Wah, ben pantes kowe perang ogah. Perang ogah. Wah, deplok. Ya wis. Ha! Hat! Hut! Ada! Ada! Ha! Ada! Saya. Sambato. Aku nek ora perang deplok cengelku soalnya. Ha! Wah! Hat! Ha! Cok! Ha! Ha! Awas kowe. Menteleng kaya banteng, menteleng. Ayo. Anggep aku rawani karo dapurmu. Anggepmu aku rawani karo raimu. Ngantem. Ayo, njaluk kon ngantem seru apa lirih? Lirih wae. Nyo. Padake aku rawani karo kowe apa piye? Kowe. As kowe. Ho. Lho ndi mau? Kowe. Wah. Ha, ha.
Hot. Aduh. Asem e. Padake. Sopo kae? Gedene Ramnawa. Wah, wis sing sok bedhuk. What? Tatanan ngobrol-ngobrol barisan sing mateni kancaku mau sapa? Adikku ngopo? Karo ora trimo kancamu mati kowe ora trimo? Aku ora nrimake kancaku padha mati. Wadya balaku padha pating blasa. Kowe nyusul sing domot. Wah! Anggepe abrak kaya ngene kok. Pogo dul lanang kowe. Kowe main karo kakak sono kowe. Ayo, munio kowe. Wah! Menungso bule matamu. Hei! Kowe wadya balane kae mau, Kowe tunggale arep ora trima. Kancamu do tak antemi do tak ajar, ana sing modar kaya ngono kowe ora trima, Kowe ora trima. Aku ora nrimake. Belopati karo kancaku, Belopati Gustiku Ndara Singamulang Jaya. Belopati tak. Wah! Sambato kowe. Hah? Lho kaya ngene kok kaya ngene kok bingung menungso kaya ngene abrakane kaya ngene. Wah! Aduh. Wah! Aduh.
Aduh. Aduh. Aduh. Wah. Wah. Buta Pandha tata kanthi wisaya Indriyaksa sara maruta pawana Kono margana samirana lan warayang wisikan makulingan lima kancaku wedha pating blasa. Kae sing gagah gedhe dhuwur maju ora tabrak kedung Mas. Oh.
mati rane. Waduh. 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 Wah. Waduh. Waduh. Wah. Waduh. Wah. Menungso ora tatanan lako dadi wadya balaku padha morat marit ora karu-karuan ora ana sing iso diandelke mung tak kon padha ngrungkepi kelawan aku wae lah kok malah padha tekaning pati padha pating blasah ana sing putung balung ana sing timpang baune nek aku ora nglandhak ana ing jeron bumi tangeh lamun kelakone nggonku duweni niat bakal nidra kelawan Dewi Resini war. Ridho mawur mangawara-wara-warahan tengarane ngacurit wong makura kangsa tatakatya war panjriting turang estir kata ingkang kados pundi kawontenanipun Kakang Mas Wilaidan Narayana wonten dawuh kanane kok sajak Nyolowadi lho liripun iki mau wadya jebul macan sing aran Singamulang Jaya kae mau ngirit wadyabala lho macan mriku kagungan wadyabala duwe bareng tak takoni wadyabalane jebul macan kuwi mau jare bendarane wadyabala kae mau
sing wis padha diundurke sartane dikalahake dening Yayi Bratasena. Lho, lajeng paringipun Sardula Seta samenika mapan wonten pundi? Lah kuwi sing arep tak omongke. Lagi wae pun Kakang ngundurake, pun Kakang temandang karya kelawan Dimas Bratasena lagi wae ngundurke wadya balane macan kae mau. Sing jeneng Singa Mulang Jaya ya macan putih kamu kok ilang digedhepake netra Kresna. Kakyatrisang kapirang urinangkul kinempet kempet dosang retnaning bawana. Oh bela jagat pangestu para Kakang Mas piye Narayana? Kamangka kula nuwun sewu kedahipun macan menika tasih mapan wonten telenging wana mriku. Lho la iya. Jernyatane alas iki ora pati amba, iki mung alas cilik. Kudune pun Kakang lan Siadi sesa mangerti ana ngendi durunge Sardula Seta aran Singa Mulang Jaya kae mau. Lah nggih. Wah. Narayana kakangku, Bratasena piye? Aku ora mangerteni glebete macan. Kamangka wis tak titik. Ana ngendi parane kabeh alas iki wis tau bengi. Merga mung wana ingkang ora sepira jembare. Nanging teko aku ora mangerteni ana ngendi durunge Sardula Seta sing aran Singa Mulang Jaya kae mau. Kamangka sisa-sisane wadya bola aku uga ora nemokake. Oh kuwi Kresna. Narayana kuwi. Kahanan sing kaya mangkene iki sing sajak nyubriyani. Lho, lajeng kersanipun Kakang Mas kados pundi? Narayana, wonten dawuh Kakang Mas. Ning nadyanto kepiye wae, pun Kakang lan Siadi kudu tansah nyendikani sartane kudu nyembadani kelawan apa kang dadi dawuhe Paman Prabu Lisanpura. Mekaten, ya. Menawi ngaten. Monggo kula kanthi madosi wonten pundi durunging Sardula Seta sak ketemune digoleki. Aja pati-pati bali ning kedaton negara Lisanpura. Yen to durung nemokake wujude Sardula Seta ingkang bangkit tata jalma Kresna, mangkahang kruh sesumbar mawa lindu bumi gonceng gumaludhok guntur ketok. Kakang Mas, piye? Menapa mboten langkung saenipun menawi nganthi kalian pun para Panakawan rasa. Panakawan kiri-kiri mung malah ngejaki jajan. Ngaten, ya. Bakune lon-lonan lumaku, golek ana ngendi durunge macan Narayana. Kasirat ben lan udan